Wal makola tu salisatu tawi makola kang kaping telu iku kola dawuh sapa annabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yukti kola dawuh sapa Kanjeng Nabi la yukti ora paring sapa Allah Gusti Allah li ahadin maring wong swiji khomsan ing perkara limo minal hayati saking pira-pira tingkah illa waqad aada angin paring sapa Allah waqad waada lan teman-teman nyawisaken sapa Allah ai hayya tegese nyawisaken sapa Allah lahu maring ahad khomsan ing limo ukhra kang weneh min jazaiha saking walese limo dawuh niku wau la yu'tihi ora paring sapa Allah ing ahad ayyallahu tegese Allah asah so ing wong suci asyukra ing sifat syukur lin nikmati maring nikmati Allah illa waqad aada angin paring sapa Allah waqad aada nyawisaken sapa Allah lahu maring ahad aziyata ing tambahan dadi wong niku lek syukur mesti dijembarne kalian Allah Subhanahu wa taala. Syukur niku sorful abdi ala ma an amallahu alaih. Jadi bedane syukur kalih hamd. Lek syukur niku awake dhewe dikeki, lek hamd niku pancen hakikate Gusti Allah niku pun terpuji ngoten. Dadi mboten padha. Cuman kata-kata syukur niki lek cara agama direalisasikan melalui lisan. Syukur niku enten bil lisan. Enten syukur bil janan, syukur ngangge akale. Enten syukur bil jaware, syukur ngangge anggota badane. Salat, awake dhewe mlaku ngaji, niki nyukuri sikile, nyukuri ngaten. Mulane teng Quran nika dipun dawa